wabarakatuh. Dipuntemakaken napi kula Anis Latifa Widyastuti, nomor absen 6, kelas 12 akuntansi setunggal, sekolah SMK Negeri Setunggal Kasreman. Kangge nipun kula teng mriki ajeng damel video kangge nyekapi tugas basa Jawi saking guru mata pelajaran basa Jawi Buleni Dia Pitaloka bab unggah-ungguh basa Jawi. Lian tema angen-angenmu sakwise lulus saka SMK Negeri Setunggal Kasreman. Sakwangsulipun teng video mriki kula ajeng ngandharaken cerita angen-angen kula saksampunipun lulus saking sekolah SMK Negeri Setunggal Kasreman. Kula kepengin nglanjutipun sekolah teng jenjang kang luwih dhuwur kuliah. Iki insyaallah saged ngrubah nasib keluarga. Saged berkarir ingkang luwih sae, sukses, ugi saged nglampahi ingkang kula cita-citaken. Salajengipun iku gadah lulusan sarjana, kathah kesempatan gem pikantuk gawéyan ingkang kagungan gelar ingkang inggil lan saimbangipun saged pikantuk gaji ingkang luwih dikarepaken. Ugi saged dadosaken tiyang ingkang bermanfaat kangge sedaya sesami lan saged nambah kekancan ingkang kathah ing manca ras, suku, budaya, agama lan basa. Ing mriku kula pikantuk pengetahuan ingkang kathah. Semanten video kula bilih wonten kekurangan kula nyuwun saran panjenengan. Taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kesupen di like, komen, lan subscribe. Matur suwun.